semuanya di Aromaro.
teko golek kanggo kebutuhan keluarga.
Lanjut apa dilanjut? Lanjut apa lanjut? Ini saya mau tanya dulu. Tadi itu di grup WA itu rame. Katanya Mbak Marcella putus sama pacarnya. Aduh dek. Biar tidak menjadikan fitnah, kita tanyakan, Mat setuju? Mar, apa tenan gue? Putus karo pacarmu? Tenan Pak. Aduh, tenan ya Allah Mar. Tolong teman-teman yang di TikTok itu dibantu cari pacarnya Marcella itu. Ya. Mbak Mar saya enggak selamat malam dulu iki. Ayo saya. Sing banter ke sa. Selamat malam sayang-sayangku. Piye bos? Kowe ngomong apa? Halo Bem. Halo Besti. Ya. Ada berita apa lagi kita selesaikan kalau ada masalah? Ayo. Anggun bar putus. Ya. Putus karo sapa Anggun? Anggun putus karo Bernat. Nat, kowe tulung Nat, kowe tak kandhani. Pemainku ki wong 16. Aja mbok pacar kabeh. Kancane diumani. Iya toh. Pak De Repas nitip salam enggak Pak De? Ya, ayo Pak De, lanjut Pak De. Oh, ayo Pak De, lanjut Pak De. Pak De. Kantaning kang sekar kadhong iwak kembang menor kang eswara winur lan toya-toya tan katingusuma mangambar-ambar wurkuku sing tupaku malon kalon katiku sumolir mega membo Bathara doyai garwaning sun tega temenira yai apa dosane penyatang sira yai engkang akes katingaran yai duka punapa to lamun kalih Sigro budal para pitik-pitik. Iya. So. Iya. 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 Weh. Oh. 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 Weh. Oh.
Ora sapa? Ora. Oh. Wih. Oh. Wih. Oh. Wih. Abot iki. Wih. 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 Ora Sela ora Cinta ora Yulia ora Novi ora Amel ora. Bingung lah kowe. Ora Novi ora. Ser. Wih, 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 wih. Ora Anggun ora Sri ora Amel ora Marcella ora Madu ora. Jangan
tuku piring duwite pas-pasan. Rino kelawan wangi mung sliramu sayeki dadi pepujane ati pancen panengan semu gawe ketereng ati yo mung sliramu sawiji angrerujet atiku yen eling sliramu nalikane kejaman pisananku ketemu maneh asa
Baik, hadirin semuanya yang berbahagia. Demikianlah tadi sajian dari Salio Karya Budaya. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dikarenakan ingin rasa tetap bersama, namun waktu yang memisahkan kita. Hati-hati di jalan sampai ketemu tanggal 14 di Kerinjing Magelang. Salam hormat buat warga semuanya. Dari saya Abalala, akhir kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.